Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas operator, nyuwun tulung ekone dipun kecilaken nggih. Margi niki wau kula nggih mriki mbeta alat piyambak. Dados pun enten ekone ngoten to. Iki namung mengoneksikan to tenggene sistemnya sampean. Nah, cek nggih pun. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Para ulama sepuh lan bini sepuh ingkang kula hormati lan kula ta'zimi, ugi para sedaya hadirin ingkang sampun anggrawi dumateng papan panggenan, mugi-mugi diparingana sehat jasmani, lancar rezekine lan dimudahaken urusan duniawine. Amin. Semoga langkung rumiyin tansah pangucap syukur wonten ngarsa dumateng Allah taala ingkang sampun peparing pinten-pinten rahmat lan kenikmatan dumateng kita sedaya. Sehingga kula lan panjenengan sedaya saged lenggah makempal manunggal angrawuhi menapa ingkang dados peparep undanganipun Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak Bupati lan sedaya jajaranipun pengajian ing dalu punika dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhateng Margorejo, Pati, Jawa Tengah, Indonesia. Papan lan panggenan kanthi wilujeng tanpa wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Lan boten ketinggalan ugi inggih punika selawat saha salam tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para keluarganipun, sahabat saha pengikutipun, mugi saged sumrambah dumateng kula lan panjenengan sedaya namung kapurih inggih punika syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supados benjang saged dipun akui inggih punika dados umatipun. Amin, Allahumma amin. Lan mugi-mugi lewat pengajian niki samangke saged ndadosaken pondasi-pondasi perilaku kita sedaya ana tepi dawuh lan perintahing Gusti Kang Maha Agung lan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salam tetepangan dumateng kawula punika Gus Narel saking tlatah Nganjuk Patipun Kebangayu RT 4 RW 7 Desa Kedungdawa Kecamatan Nganjuk Kabupaten Nganjuk Jawa Timur Indonesia. Monggo le badhe mampir sawanci-wanci pilih lewat Nganjuk saged mampir dumateng kula. Monggo selalu welcome kula niki. Pinten mawon.
Tapi niku jenengan masuk tenggene kenapa area akses menuju jalan kula gitu. Niku kok sampean tanglet griyane Gus Narel iki pundi? Lah mbok tekoke wong gene sing ngerti. Nek mbok duduhi julukanku mesti lagi ngerti. Iku lho wong sing apa? Opene kelinci kuwi lho wonge. Sapa ya? Mas Kenti. Julukanku waktu ndrugal kae. Omahe Mas Kenti ndi, Pak? Nek dituduhi. Wo, enek gerbange kelinci, Mas. Wetan dhewe omahe ngarepe musala pas. Idul dalan. Halo, Mas. Estu. Yen kula niku waduh nek nakal niku nek lare sakniki ya mau tak umbi ya nakale. Bapak kula niku pun katok apa niku kula. Makane kula riyen niku njajah nglangkori kados guru napa kados guru kula. Wis turu sanggon-nggon, turu desa-desa, kenal pemuda iki ya mendem ya hai wis tau tak alami, cuman aku gak ngalami kaya sing tragis-tragis ngono iku, kaya intine medok apa ngepil koplo iku ben marah tolol iku kuwi dan sebagainya gak tahu mendem los aku dia. Lah kok yen didone lek iku dhewe to iki. Niku cuma sekedar gambaran mawon nggih. Duka kok kula saged kados ngeten iki nggih. Mungkin nggih apa nggih angsal hidayahe saking pangeran ngoten lho. Estu niku. Sampeyan tanglet teng gubuk kula masuk teng area kula Alfamart niku mungkin masuk ngetan ke timur niku lampun sesamen tanglet teng mriku griyane Mas Kenti Bangayu sing wonge ternak kelinci. Nampung kelinci lho. Oh, kono Mas, maetan. Langsung dituduhi sampean. Kan nggih, malah cerita masalahku iki. Iku nanjengaken mawon nggih. Ngajinipun kersane mboten dalu-dalu. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ateges kitab Al-Qur'an iki boten diragukan malih pitunjuk kagem tiyang sing bertakwa. Lajeng napa to sing diarani takwa menika? Ateges tawadhu ingsun kelawan pangeran. Saderenge bertakwa dhateng Allah, kita sedaya boten saged mencapai niku yen ninggalaken tawadhuke marang guru. Dados boten napa nggih, boten syukur ngawur. Dados wonten urut-urutane. Ibaratipun kula lan panjenengan sedaya mboten saged maos kitab napa kemawon leh mboten lantaran guru menika. Gurune tiyang ngaji menika Pak Ustad, nggih to. Gurune rumah tangga tiyang jaler, gurune anak napa yoga ya menika tiyang sepah lan sak piturute. Terus niki wau kula damel perumpamaan mawon kersane saged dipun pahami kalih jenengan sedaya. Garis besaripun leh mboten melalui guru mustahil saged bertakwa dumateng Allah taala. Ranten sedaya wonten tata lan caranipun. Inggih punika kang aran syariat. Nah, iki kok jelas teko neh niku. Ya nggih. Dados garis besaripun bertakwa niku inggih punika mengikuti sedanten perintahing Gusti lan menjauhi sedantene larang-laranganipun. Tapi nggih niku wau kedah wonten gurunipun ingkang nuntun jenengan tahap-tahapanipun. Saged dipahami nggih? Oke. Aku panggal los kok ya. Wis to, los pokoke. Lajengaken napa niku Al-Baqarah ayat ke-5.
nomor gangsal. Ulaika ala hudam rabbihim wa ulaika humul muflihun. Teges tiyang ingkang angsal pitunjuk dhateng Gustine mongko tiyang-tiyang niku wau tiyang ingkang beruntung sanget. Dados boten wadaning ingsun menika kedah ditekan belajar senajan boten saged nulis lan maca setidake saged mirengaken kados pengajian ngeten iki. Supados napa? Supados saged diresapi lan dipahami lajeng dipun tumindakaken wujud dhairiyah. Dados poin sing kula napa? Yang kula terangaken niku wau bab napa? Napa? Lali. Duh, berat iki. Berat. Nggih pun disyukuri mawon. Kula nggih lali ya. Tibae kula niki wau ulang tiyang amnesia kawit wau. Lah pripun? Nembe mawon diterangaken lha kok wis lali. Sing diwasi bakul es karo kacang ae kok. Katene sing bakul es karo kacang lho kok aneh. Terus kon gitu Bu. Kene ku semprul. Semprul yo ben. Gak terima munggah kene lho Mas. Posisimu tak gantenane bakul. Pun lanjut. Lepun paham napa niku bertakwa, lajeng monggo kita sesarengan belajar nganti tekun. Insyaallah mboten wonten kata-kata nggih punika terlambat. Lah niku mangke belajare saking pundi riyen Gus Narel? Belajare nggih punika syariat kawis tata lan cara. Tata cara ingkang pundi? Tata cara ingkang sederhana riyen. Soale napa? 30 juz niku isine kitab Al-Qur'an menika sedantene namung tata lan cara sedaya. Boten enten ilmu kekebalan, ilmu pelet, ilmu pesugihan lan sajenisipun boten enten. Kados niku wau ingkang sampun kula terangaken napa niku wau bertakwa nggih menika mengikuti sedantene perintahing Gusti lan menjauhi sedantene laranganipun Gusti. Lah niku wau mencakup sedantene isian syariat nggih punika tata lan cara 3 juz dhateng Al-Qur'an kala wau. Napa mawon Gus Narel tata carane? Iya. Kata sanget sanjange guru kula niki. Syariat iki yen dipelajari kulit nganti isine 500 tahun durung tentu ngarah rampung. Cobi. Lah sedangkan kula jenengan sedaya jelas mboten saged belajar ngantos sak monten dangune 500 tahun. Mungkin yuswa 100 tahun mawon pun sepah banget kari balung kalih kulit niku. Meskipun mekaten kita berusaha semampune sanes sak geleme dhewe. Ingkang dipelajari syariat tata lan cara sing sekirane damel sak bendinten rumiyin mawon. Kados napa? Tata carane ngabekti marang Gusti nggih menika salat. Tata carane nyambut damel, berdagang, jual beli, bisnis lan intune. Tata carane thaharah awis bersuci, mandi besar, wudu, tayamum. Tata carane dahar, sendok napa muluk. Tata carane rumah tangga, nafkahi, didik yoga, didik garwa lan mintune. Pokok sedaya kedah dipelajari kalem-kalem. Iku kathah banget. Terus obah sak obahe napa menungso niki pun tersirat mriku danten. Yang penting tetap konsisten berusaha. Ngoten nggih. Niku ingkang apa nggih istilahé ciri-ciri tiang-tiang sing gelem berusaha konsisten ngoten niku teng jalane Gusti
Lah niku ingkang sing ditresnani pangeran nggih menika mahabbah. Yen mahabbah niki wau sampun mandhap dhateng Gustine, mongko jenengan iku termasuk tiang-tiang ingkang beruntung. Ulaika ala hudam rabbihim wa ulaika humul muflihun. Nah, niki kula tambah sekedhik mawon nggih. Kersane jangkep. Nah niki napa? Setiap kali bibare salat menika biasanya kan wonten doa kan. Lah doa menika doa napa? Doa sesudah sholat apa doa kerentek ati, soalnya mboten saged napa nggih didadosaken setunggal. Berarti ngeten, nek doa sesudah sholat menika hamda yuafi ni'amahu wa yukafi majidah lan sak teruse niku doa sesudah sholat. Niku memang jangkepe, jadi mboten saged dipisah ngoten lho. Bar salat mesti bakal doane iku ngoten lho. Tapi lek jenengan niku doane kerentek ati, lain sisi doa niku wau, lah niku sing napa nggih intine mboten salah sih sebenarnya. Kurang pas ngoten lho. Kurang pas itu sepundi. Lah awake dhewe niki kula nuwun gitu. Lah awake dhewe niki ibaratnya kula nuwun dumateng griyane pangeran, rumahe pangeran. Mosok to awake dhewe iki wis apik-apik ndedayuhi ning omahe pangeran sanggar pamujaning Gusti, gitu. Wis penak-penak jagongan marem karo Gustine, lah kok enek hal lain. Gusti, mbok bilih kula niki disukani kesempatan niki lho kula utang kula kuwathah Gusti. Lah sing kon utang ya sapa? 20 juz gak enek kon kowe utang ora enek. Gitu. Ya, mboten niku. Jadi aja sampai diterapkan tenggene sakbare salat. Lah sakbare salat niku wau kedahe napa? Doane nggih sesudah salat. Fardu niku wau, hamda yuafi'na mahu niku wau. Doa sesudah salat niku sing angsal. Lek doa kerentek atine jenengan mboten asal. Lah berarti menungso niki umat Kanjeng Nabi mboten saged nyuwun tenggene pangeran Gus. Mboten ngoten. Niku wonten wadahe piyambak. Nggih punika teng jam kalih sing diarani salat tahajud sepertelune saka wengi. Nah iku sampean ngucape ning kono, ya Allah pengen sukses, ya Allah pengen bojo loro karepmu kono para garangan ku. Apa terus njaluk apa neh niku ungkapno kabeh ning nggone sepertelu saka wengi kuwi. Jadi aja sampai awake dhewe namung apik-apik adep nggone pangeran enek sing nyelilit sethik-sethik kaya iku mau. Ya Allah pengen sukses. Ya Allah pengen nyaruk utang. Ya Allah pengen duwe omah loro. Iku mau mboten asal diterepaken tenggene fardu kalih guru kula. Nek pengen njaluk kowe kabeh ya ning jam 2 mau pancen niku wadahe damel misalnya Gusti butuhne pertolongan kan kalih Gustine gitu. Nah, mboten dilebetaken tenggene salat dan jenenge fardu. Nah, niku lho pun. Fardu niku napa to? Wajib to. Nah, nek wis darane wajib aja dicampuri lain-lain. Pun niku tok mawon. Bar salat, zikir, tawasul, doa wis. Kan ngoten. Terus zikir niku berbagai macam nggih. Kula kaliyan jenengan mungkin nggih beda zikire kan ngoten. Jenengan kalih recange zikire mungkin nggih beda. Cuman nggih niku wau jelas melewati doa sesudah salat. Nah, agak lamcing bar salam pelencing. Ngoten lho.
Doa sesudah sholat niku wau hamdai yuafini amahu wa yukafi majida lan sak teruse. Nek doa kang tekati boten teng mriku manggene. Melainkan teng pundi? Teng jam kalih. Sepertelune saka wengi. Jam 2:04 sampai setengah 3 cek gak apa-apa niku. Ing jam niku. Jadi diungkapno kabeh masalahmu iku ning donya, iku sing diutang akeh, sing durung duwe anak, sing apa nah iku pengen haji, sing durung duwe omah, lha iku ungkapno kabeh ning nggone jam 2 mau sepertelune saka wengi. Darane salat tahajud. Lah awake dhewe salat fardu sing darane ngabekti kuwi lho kok ana timbul sing hal kaya ngono iku mau dicampuri ngono niku wau malih bubrah. Sing seharusnya mung sekedar cangkruan kalih pangeran piye cek pangeran gak dijak cangkruk kayak ya wis-wisan iki nek disifati karo wong-wong tolol gitu wong-wong sing rondok tolol iku oh iki berarti iki salah kaprah pengajian iki wong pangeran kok jere dijak cangkruk barang lagi wong tolol. Dan ngoten maksudnya niku perumpamaan mawon waktu ngabekti didarani salat fardu kita niku pun jejagongan kalih pangeran. Jadi ojo sampai berjagongan niku mengke enten rasa timbul-timbul sing istilahnya niku wau sing boten ngremenaken kalian Gustine nembung utang dan lain sebagainya. Iki rene gelem salat, gelem ngabekti karo aku, ujung-ujunge nek sing mbok ureh. Nah, makane niku wau boten angsal dipun ucapaken ataupun diutarakaken dumateng ibare salat fardu. Sing angsal nggih salate sesukan apa doa sudah salat niku wau. Hamdai wa fi'ni niku wau. Ngoten nggih, saged dipahami nggih. Jangankan kok njaluk. Nah niki kula tandhesaken malih kersane paham. Jangankan kok diutarakan secara lisan, ya Allah pengen sukses, ya Allah pengen duwe omah ning nggone fardu. Pikiran dunya mawon iku lho iki nyelehaken jenengan waktu jagongan kali pangeran niku salat. Nggih to? Mboten asal ken mikir lintune kejaba namung Allah taala. Ngoten. Niku lagi teng pikiran dereng terucap niku. Paham napa mboten sing kula maksud? Terus jenengan sadereng salat niku kan melepaskan duniawine jenengan, pekerjaan, karir dan lain sebagainya, dagang dan lain sebagainya. Kan nyelehne sekejap. Sekejap maksudnya gak sadarut enggak sak bare salat kuwi lho maksudnya. Nah niku wau. Terus saking pikiran mlebu mawon niku kan nyelehne. Lah apa maneh diucapne secara lisan gak terang-terangan lho karo pangeran. Oh mat koclok iki. Ya lho. Paham nggih? Paham karepmu, ora paham ya karepmu wis kono. Los pokoke. Pengen aku diundang teko mas. Ustaz paham gak paham urusamu, aku berusaha kok gitu. Tak pertajam. Biasanya gak tak pertajam ini soalnya ngajine nggone para Gus-gus Romo Yai iki lagi diomong sethik wis paham sinkron. Dan karo wong-wong kaya ngene-ngene iki yo kudu dipertajam kok samare salah pemikiran lain. Ngapunten, yen nih kesan sepaneng gitu. Ya terus doa niku wau boten angsal doa maksudnya doa kang tekati lho nggih. Sanes doa sudah salat. Sing angsal mapan tenggene fardu bibare fardu menika berzikir, tawasul dan lain sebagainya, tutup doa sudah sholat nggih punika
hamda yuafiqni amahu wa yukafi majidalan niku sing angsal. Intine boten angsal sebenarnya, tapi nggih intine nggih monggo kersa nek jenengan pengen teng mriku ndonga nggih monggo, mboten menapa. Pun kula terangaken to nggih. Terus boten istilahé gak ngolehi mboten. Monggo mboten napa sampean ndonga teng kene fardu, ya Allah sukses, ya Allah sukses. Mboten napa, ya Allah pengen diungkapaken teng nggene fardu. Bibare fardu mboten napa. Niku wae jenengan. Intine kula pun nerangaken ngoten mawon. Diambil sisi baiknya ngoten. Ngoten ya. Pun mungkin sikap semanten rumiyin keranten dalu punika kula tasik membagi wedal terus mboten saged dangu-dangu. Sing paling penting niku sampun hadir kula lan panjenengan sedaya sampun angrawuhi undanganipun pengaosan dhateng tlatah Margareja, Pati, Jawa Tengah, Indonesia. Kersane sing ngundang nggih marem saged ngaos sesarengan ngeten iki. Kawula pribadi nggih nyuwun agunge pangapura ingkang sak kata-katae mbok pilih ucapan kawula niku wau kirang remenaken dumateng atinipun panjenengan sedaya. Mugi-mugi mboten ndadosaken satu penggalih. Monggo kita tutup pengaosan niki wau kalian doa supados pengaosan niku wau barokah lan berkah lajeng dipun petik hikmahipun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma aqsim lana min khayyiyatik ma tahbalaina wa ma baina masayyatik wa min ta'atika wa tubalighuna bihi jannatak wa minal zayyina ma tuhawwinu bihi alaina masayyibat dunya. Allahumma matikna bis asmaina wa asrina wa khawatina wa ahyaitana subhanakallahumma wa la bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana afsik alaina subran wasabbit ahdamana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wassalam alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma firli ummatan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi-mugi sedaya dulur Islam ingkang sampun kapundhut dening Gusti mugi-mugi padang dalane embar kubure diparingana nikmatipun ngantos yaumil kiamah dipun tebihaken siksaipun neraka jahanam lan mugi-mugi dilebetaken dumateng swarginipun pangeran lewat lantaran syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا نفس طيبي باللقاء يا عين قر أعينا هذا جمال المصطفى أنواره لاهت لنا يا طيبة ماذا ناكل وفيك قد غل الرسول وكلنا يرجو الوصول لمحمد نبينا بشرى